ketokane garapan anyar. Lho, pokoknya kudu setiap saat. Digebrak ini ya kudu siap, digebrak ini ya kudu siap. Ngono lho, Mi. Sami sehat sedaya nggih. Sehat wargane. Nggih. Sehat sing duwe gawe. Amin. Ngaturaken sugeng talulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Delok aku sing salam, akeh sing jawab. Aku gak usah uluk salam sampean wis uluk salam to, Mi. Ning aku ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak ingkang kagungan kersa, matur sembah nuwun kalian Ibu. Sugeng dalu. Nggih, ugi para tamu-tamu undangan, ibu-ibu ingkang biyodo. Nggih, bahasane kene iki apa? Rewang apa biyodo? Rewang yo biyodo yo. Oke, matur sembah nuwun. Ayo ya. Ibuku sing ayu mesti ya, Pun. Sembah nuwun, Bu. Minggir. Iya, aku wis minggir iki. Ugi konyo matur sembah nuwun. Nang kene iki yo ana warga Madura kuwatasane. Tak langkong kabeh, tretan Madura matur sekelangkong. Bula Bu Okta sesarengan Bu Inge. Aku gak mudeng blas. Kula mami Okta kalih Bu Inge ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih kalih Ludruk keluarga dalam Budi Wijaya. Nggih. Aku mesti dicekeli arek iki lho. Ugi konjo katur para sepuh bini sepuh aji sepuh kang sampun mirsani pagelaran akbar matur sembah nuwun sowane alhamdulillah. Suwun nggih, Bah. Dalu menika yuk. Nggih. Kasengkuyung dening channel-channel YouTube yang meliput. Kitan iki acarane iki. Acarane kita. Kitan. Ditongakno adik sing sunat iki cepet. Nggih, ingkang ketan mbek pundi? Sing disunataken sing pundi niki? Oh niku Loh, fotone. lah kok rambutnya wis jebris ngono? Iku Iki lho Mi jare. iku lho nang foto iku lho. Iki lho. Lho ngacung iki lho. Iki gak sunat dibegal iki. Kok iso sing sunat sing brodoli, brondong iku lho, ganteng iku lho. Sing ndi to Mi? Cecere iku lho Barner iku lho. Sing pundi? Loh. Ingkang diselamaken kang pundi to? Mosok wedok diselamne iki piye to, Mbak? Sampeyan kok bingunge aku iki. Sing ngene. Oh, film. Nggih, ngene. Lho ngono lah didodeng niku sing wedok-wedok yo. Kon gak perlu ndeleki sing sunat sapa, sing sunat aku. Ngono ah. Nggih matur sembah nuwun. Yo. Napa? Pada tatapan menika bedayaan serba-serbi mengangkat ciri khas budaya gending-gending klasik yang sudah lama hilang. Diangkatkan gini Budi Wijaya kanthi bedayaan serba-serbi. Langsung kemawon anak-anake dhewe yuk. Nggih, untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Dias, Aprilia dan Ning Kristia. Ya salam. Iki anu iki Mi. Operatornya apa iki Mi? Wijayatron. Wijayatron. Mas Hendris kali Mas Aan Sahid. Heeh. Tak ganti jenenge. Mas Aan Sahid gitu ya. Ngono ya ape? Sesarengan Mbak Dias kali Mbak. Salam. bisa turu jroning suka kudu eling lan waspada piye cara wong diwiru lima pikire bingung ditinggal sarmejo Sepanuhun apa? Liya marang sira
Kidul gendinge sesarengan Mbak Salam kali Dias. Nggih. Di belakang nih Dias akan saya tampilkan 3 seniwati sekaligus. Ning Kiki Amelia dan Ning Rani Asmara, Ning Bella Firmansyah. Ugi Kojo Abayanto Sugeng Dalu. Nggih, matur sembah nuwun rawuhe penggemar-penggemar setia Budi Wijaya Sedaya Budi saking Wijaya. Sabu, Setro, Lakar Santri, ugi saking Lamongan, saking Lumajang matur sembah nuwun. Ayo diurus. Kok sik Mas. Stop riyen nggih Mas. Kok sik Mbak. Stop nggih. Sik. Rene. Hup. Sampeyan iki apa ora ndelok chat grup BWJ? Kene pi. Walaupun Lihat sih. nggih Di lihat grup itu kan pakai kostum apa? biru laut. Biru laut. Terus saiki kok bawahe hitam. Niki mami. Salahkan mami. Lah apa kok iso nyalahno mami, kok percaya nang mami gak percaya nduk grup? Lah apa aku gak ngomong ambek kon nyalano aku. Ayo push up kon salah iki. Sampeyan niku gak seneng to Mi karo aku Mi. Piye? Kok iso gak seneng piye? Jelasno. Soalnya pacarku dipek. Wah, musuh dalam selimut lek ngono mi sampean. Bakir aku tinggi ta. Olah apa ngepek pacare iki. Terus Mangane iki aku mek gendaan ambek Pak Yanto to. monggo dilajengaken. Ora butuh kae butuhku mung nyambut gawe walang keke mencelok nang tembok maneh mencelok neng bari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga sedang amati walang keke walang irang dawa sodange yen bana seneng aja mbok mandyang golek ana jembang panggonane tak rewangi duduk semar kerja bare rame lakone tak rewangi kaya ngene karepe rame lakone Gendinge walang keke. Nggih. Oh, dadi binatang tamu. Nggih. Nggih sing dereng semerap walang keke iki menika sampun kapireng. Nggih. Dipun lajengaken, Mbak. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Sanana Semerbaksem dan Ning Nyantika Dimas Antoni. Duo Dua apa ning? gak bloko. Lho lah temen. Keiringan kini pun serapat Gagas lawas sak sulap dawane raniku sanawala lali wong tresno ra bakal
Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya. Dan juga seorang muai yang terkenal di kota Jombang, Ning Ani Kumala Sari Dewi Mustiko Tuban dan Ning Nur Fadila. Gemoy seiringan gendingipun Salome. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Marsha Aulia dan Ning Juni Suyanto. Semelang ora nate ketemu baru doyang nang pinggir kali. Ayo mablong sing mamong ngarake ati semende kayone jati gak kepriye uripku kuwi. Waruda yang kata kirakan sami sampun kaireng Mbak Marsha kali Mbak Yuni. Masih peranan-peranan penting Budi Wijaya. Ada Ning Vikum Sukrisna dan Ning Rizky. Gendingipun Riting. Esa eling sore dieling-eling ora rumangsa sak nakir sore nakir sing ditakir godhonge jati. Esa eling sore dieling-eling manasno ati sore sing direteng arek Surabaya. Esa eling sore
Sama niku ngomong apa Ewi? Sabaripun Mbak Rizky kali Mbak Vikum. Langsung kemawon. 4 seniwati sekaligus ning Susan Warsono, ning Titin Subayu, ning Reni Suren dan ning Mariati Sudarto. Pengreman asli Budi Wijaya. Sampun kapireng panjenengan sami. Pemain-pemain sinetron yang lagi membumi di jam-jam yang tertentu. Ning Endang Sukendut, Ning Sartini dalam sinetron Aku bingung, kamu bingung, semuanya tambah bingung. Terus iki ceritane sinetronnya apa Mi? Minak Jinggo. Manis gulane Jawa, manis gulane Jawa, sing ireng manis garwane sapa, manis, manis, wetone nganjuk, manis, wetone nganjuk, sing ireng manis. Sok rapandok arom manis, arom manis, kulone aren. Arom manis, kulone aren. Ireng manis, ranate kejen. Langsung kemawon sesarangan 3 seniwati senior kaki kula kota Lemludruk Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantuk Lamongan. Ingkang kaping kalih Ibu Mary Mojosari. kaping 3 Ibu Irma saking Jombang kairingan keningipun Jula Juli.
Menika pasugatan bedayan Sekarsari serba serbi kang dipun lajengaken seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk yuk. Nggih Mami. Wis pokoke pagelaran dalu menika mewah sanget. Sip pokoke iki. Nggih. Langsung blender. Masih bersama Andre Wong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idola di arek Jombang Sumangga Mas Jono. Syahdu malam berlagu sepi mengiring rawan dalam hati gelisah menanti kau kembali manja menagih bujukan di sisi karena desakan cintaku Serikan
Bagas. Iso sedina ping 7 yen kuwi keputusanmu. Aku ora bakal gandoli lungamu ninggalke aku. Aku wis lila yen sliramu lunga senajan dodo ngempet ing loro. Aku raku kuasa menging sliramu sing tak jaluk jujur atimu. Muga sliramu ra citra senajan adoh ning kono. Sliramu tansah gumantil ana ing mripat lan dodo budala. Tak budal ya. Tak tunggu balimu. Budi Wijaya Sakjo Senelas Delewong Andi Galau Wasit ada Mas Bagas. Rumana ya Mas. Maafkan wahai sayangku terpaksa meninggalkanmu. Mo Aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu. Kau tahu diriku, ku tahu dirimu,
kasih. Makasih. Sami-sami. Sesarangan Budi Wijaya. Oh. Setengah terang Lilo. Buat Mas Temu. Lega tiga kowe malah rakire warta bareng saiki mus mulya kowe malah gandeng wong lanang liya. Nasibku kudu pisahan karo sliramu senadyan apa jroning ati ragu wowo aku kudu dadi janji mumung kanggo aku sinek ben lintang rembulan jarine tresna mumung kanggo aku ayo dok.
Ora mbok jaga malah komplit jadi. Loro-loro nanging aku rakuwo mergo hatiku kebacut tresno. Tetep ora lilo ya Mas. Surabaya kutane Jawa Timur tlatahé kalau dadi kutha pahlawan. Surawani Baya pakai wajatane dadi labor luhur prang nyata gede prang prawirane pramoda kasusilan ning arek Surabaya. Dadi tamur papi ning alur Batarup bosorae tergemuro swarane pembarisan pahlawan Surabaya. Gimana kalau pasugatan bedayan Sekarsari serba-serbi ingkang dilajengaken keluarga Suniwati saking Ludruk Budi Wijaya. Yuk. Ya Mami. Ana informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Kentut. Siraning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong aliji bejo sing eling. Among rasa nggih among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula mamiyokan serli merinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.